Wis ngene tok. Terus ayo dinteni sak umepe bariku nek wis umep engko santane kentel lagi diplungno. Iki Bang Pandan bolo mergo gak nek Bang Pandan nom wis anggo Bang Pandan tuwek iki tambah seger bolo lho. Langsung diketoki dilebok-lebokno rene. Lah iki bolo gedange langsung ae diplung-plungno misan. Gedange ya. Gedange iki dipotong memanjang wae bolo ngene. Jadi bentuk apa ya anak cung ya. Iki dipotong ngene, memanjang ngene, terus diplungno sor. Terus tapene bolo. Meledos. Tapene diplungno. Innalillah. Kaget to. Kaget cung ya. Terus tapene ya diplungno, plung. Iki khusus dawete engkok bolo nek wis mateng ya. Nek wis mateng lagi diplungno. Lah iki bolo santane kental ya diplungno misan sor. Terus dienteni sak umepe wis mateng. Kubur terus ngene bolo ya. Kena apa? Mergo engko diwedani mumbul. Nek mumbul iku engko santane pecah iku dadine ra sedep ndah. Ngene diudek terus bolo ya nek sumep kok ngene lho. Langsung ae adintas. Langsung dintas. Bismillah alhamdulillah mateng. Pas ana adzan maghrib. Langsung ae bolo lho. Entas tak dodrohno lho. Warnane apike bolo. Ana ungune, ana putahe, ana orene. Nah, dawete bolo aja lali lho. Dawete iki disor-sorone ndure ngene lho, nek dadi ngene bolo. Nah, kolek warna-warni khas desa wis siap dienggo buka ya, Cung ya. Wis, matur nuwun sampean wis ngikuti video iki mulai awal sampai akhir, tetep aja like, comment, share, subscribe. Gen video Mas channel iki luwih berkembang meneh ya. Wis, tetep apa iku sesuk iki ya dinantikan terus pokokan sampai somben-emben ya video Mas channel. Tetep nang Mas channel. Mas channel Gobyos. Selamat berbuka puasa bolo.